Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hadis Susani. Itu hadis yang kedua itu An-Atta' bin Yasar sangi Atta' bin Yasar. Ini tiang Yahudi. Atta' bin Yasar itu tiang apa? Yahudi. Sejarahnya Yahudi. An Ka'bil Ahbar sangka Ka'bil Ahbar. Maksudnya yang rawi ini rawi sangka wong Yahudi. Jadi Atta' nggih tabiin biasa tapi rawi saking tiang apa? Yahudi jenenge Ka'bil Ahbar. Kala dawuh sapa Ka'bil Ahbar. Kalau kalian malaikat atau niku tabiin biasa, tapi rawi ini rawi sangka Yahudi, berarti rawi Yahud, rawi minal Yahud. Ka'bil Ahbar itu yang Yahudi, kenangannya ngeten. Alama mulangnya ingsun sapa abi bapak ingsun atau rota ingsun. Aku itu diulang bapakku Taurat. Ila sifron kecuali salam wahidan kan siji. Jadi semua Taurat diajarkan ke saya kecuali satu halaman. Sing satu halaman tadi karena ono sapa abi yaktimuhu iku ngunci sapa abihu ing sifron wahidan. Wa idkhilu lan nglebokno sapa abihu ing sifron wahidan asunduka ing peti. Jadi semua Taurat 1 sampai A sampai Z diajarkan saya kecuali satu nopo halaman itu dikemas khusus, yakin itu dikemas khusus, disegel khusus, kemudian dimasukkan nopo peti. Tentu jenenge anak boten wani macam-macam. Salam mama tamong semangsane mati sapa abi bapak ingsun. Fatah tu mongko buka ingsun hu ing sifron wahidan utawa hu ing sunduk sing fihi sifron wahid. Faidan mongko nali ngono. Dadi nak maca meskipun maca niku madane tetep faidan kok idza fijaiyah napa? Idan fujaiyah. Dados nak maca sitok-sitok faidan mongko nalikane fatu sunduk. Fihi tetep ing dalam sunduk utawa fi sifrin wahid dalam lampiran satu tadi nabi nu ana keterangan nabi ya khruju kang bakal metu sapa nabi akhir zaman ing akhir zaman. Ya, satu halaman yang enggak diajarkan itu ternyata di situ tertera bahwa akan ada Nabi yang menuju akhir zaman. Seorang lagi ya, jadi itu riwayat dari orang Yahudi. Namanya Ka'bil Ahbar. Berarti atau ternyata rawil Yahud, rawin minal Yahud. Wa mauliduhu ta'i lahirin Nabi di Makkah, ana ing Makkah. Wa hijratuhu ta'i hijrah Nabi di Madinah, ana ing Madinah. Tapi wa sultanuhu ta'i kerajaan Nabi, kerajaan Islam iku bisa miklansa. Wa sultanuhu te pusat sentral kotane Nabi atau kotane Islam iku bisa ana insa. Bakal ini teman manane ana kula wa sultanuhu te sentral kotane Nabi atau Islam tapi sing bener kotane Islam iku bisa ana insa. Ya kudu nyendak sapa Nabi sarau ing rambuté Nabi. Dadi Nabi mboten nate gondrong banget mboten nate mung sing kafal. Ora ana kaki Nabi gondrong ya khusus sarau dari rambuté napa dipotong tapi ora gundul tapi ya mboten gondrong. Wa tazirulan ittizar sarongan sapa Nabi alawat ing atase sisi tengah Nabi. Iki kate sarungan-sarungan teng Jawa. Yang dipakai ikat itu garis tengah, yang dipakai ikat itu garis tengah, entah itu sarung atau celana pokoknya itu garis tengah. Ya kuno ana sapa Nabi khairul anbiya iku api-api Nabi wa ummatul lan ana sapa umat Nabi khairul umam api-api umat. Sifatnya menayu kabiru napodo maca takbir sapa umatun Nabi Allah Ta'ala wa Ta'ala ala kulli syara ing atase saben-saben tanah sing dhuwur atau sifat-sifat sing dhuwur. Ya sufuna padha baris sapa umatun Nabi fi shalat ing dalam salat kasufu fihim kaya baris wong akeh sing kita ing dalam perang. Nakulu buhum kata saya ini sawah kula baca 5 qadiyah sesuk 5 qadiyah terus malam Kamis niku khatam. Malam Kamis niku kulo buhum utawi atine umatun Nabi iku masahifuhum iku minangka Qur'ane mushafe umat. Yahmaduna muji sapa umat Allah wa Ta'ala la kulli syaddatin ing atase masa-masa sulit wa rakhain lan masa-masa seneng. Jika terang nama lagi terus atau niku rawil Yahud. Tapi beliau sendiri tidak Yahudi atau itu tentu tidak itu tapi rawil Yahud. Rawil minal Yahud. Tapi dalam konteks ini beliau mewakilkan dari Ka'bil Ahbar. Di ini ruang tenang. Kalau nu sering diceritani Mbah Mun, terus Ka'bil Ahbar. Niku akhirnya iman niku fi khilafati Umar. Eleng-eleng iman Ka'bil Ahbar. Niku fi khilafati Umar. Mergo Ka'bil Ahbar wong Yahudi sing pinter. Jadi dia menangi Kanjeng Nabi. Menangi banget Kanjeng Nabi. Tapi ada kriteria satu yang belum terpenuhi. Ini ku Nabi pun lahir di Mekah, pun hijrah ke Madinah.
Tapi zaman itu Syam itu belum tersentuh oleh Islam. Syam atau Syria itu belum tersentuh oleh Islam. Padahal di antara kriterianya itu wa sultanuhu di Syam. Nanti pusat pemerintahan Islam itu di Syam. Singkat cerita, Syam itu di situ ada Palestina, ada Masjid Aqsa, ada Bethlehem, ada banyak lah. Sehingga Ka'bul Akbar yang nate ngaji bapake semuanya diajarkan kecuali satu lembar itu. Keterangan pokoknya apa? Nabi itu lahir di Mekah, hijrah di Medina, dan sentral Islam itu nanti di Syam. Nah dulu orang sholat sampean jamaah ini orang. Sehingga definisi ini benar-benar definisi yang definitif. Artinya nak sholat itu baris. Kita tahu misalnya orang Nasrani kalau sholat itu gak baris. Hanya kalau ke misa itu tidak baris, dilungguh-lungguh, dikhutbahi. Kan orang nak sholat itu baris. Itu penting sekali, artinya penting ketika nyatanya orang Islam kalau sholat berbaris itu penting betul. Terus kedua di antara sifatnya, Taurat itu dibukukan dan ada yang hafal. Injil dibukukan tapi tidak ada yang hafal. Tapi umatnya Nabi banyak yang hafal Quran. Disebut qulubuhum mashahifuhum. Jadi umat Islam tidak hanya punya Quran yang dibukukan, yaitu berupa mushaf atau Quran cetakan. Tapi mereka itu juga hafal. Makanya disebut apa? Qulubuhum mashahifuhum. Hati mereka adalah mushaf. Terus Ahmad subhanahu wa ta'ala ala kulli syiddati wa raqa. Ketika masa-masa sulit yang muji Allah, masa-masa senang yang muji Allah. Kalau pas melarat takut itu kan kabar alhamdulillah melarat. Lah kok tenang alhamdulillah harus biasa. Jadi wa ala kulli syiddatin masa sulit ya muji Allah, masa senang ya muji Allah. Nah, Ka'bul Akbar yang belum ketemu itu satu, yaitu sentral Islam, pusat pemerintahan Islam di Syam. Dan itu terjadi era Umar radhiyallahu anhu. Makanya dia Islam ketika era Umar, karena di era Umar lah sudah terjadi wa sultanuhu di Syam. Makanya tadi sama nani wa sultanuhu itu pusat pemerintahan Islam. Karena di bab ini, ya di bab ini itu Nabi buatan menangi. Nabi buatan menangi, tapi Nabi pun dawuh bolak-balik ketika perang Khandaq, seorang lagi ketika perang apa? Khandaq, ketika Nabi mecah batu, kata Nabi tadi sinar dari batu ini sampai Syam. Bisa kamu bayangkan kan Medina, Nabi bisa melihat Syam, padahal penerbangan 2 jam. Itu ya kasar. Nabi bisa melihat Syam, padahal dari jarak penerbangan berapa? 2 jam. 2 jam itu kalau sini sudah sampai Aceh. Ya sini minimal Aceh Medan lah, sini Medan. Kata Nabi, suatu saat kamu akan memerintah di Syam. Walhasil era Umar, pusat sentral Islam itu di Syam. Berarti kriterianya terpenuhi. Apa mau dibuat di Makkah, hijratu bil Madinah, wa sultanuhu bis Syam. Akhirnya, Ka'bul Akbar ini yang jadi referensi Umar. Ya, jadi referensi Umar. Jadi setiap Umar tanya tentang riwayatul Yahud, itu mesti tanya Ka'bul Akbar. Cara berpikir orang Yahudi tentang Muhammad itu tanya. Nah, termasuk tanya alladzina atainahumul kitabah ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Dari Yahudi, dari Umar takok bagaimana mungkin mereka kenal Muhammad sebagaimana kenal anak mereka sendiri. Terus kata orang-orang Yahudi, kita menemukan Muhammad di Taurat itu dengan kriteria yang detail, dengan sifat yang detail. Jadi nggak mungkin keliru. Mulai lahirnya, fisiknya, bentuk, perilakunya, perlakuan alam, terutama perlakuan apa alam, karena alam itu nggak pernah bohong, alam itu nggak pernah bohong. Tapi kata Ka'bul Akbar, kalau anak, tentu orang Yahudi kan nyun sewu banyak yang nakal. Bahkan beliau ngendikan zaman itu, wala adri mata falun nisa apa, wala adri mata falun nisa. Soal anak saya, bahkan saya tidak tahu apa yang diperbuat istri saya. Maksudnya di komunitas Yahudi yang nakal, yang banyak selingkuh, kan tidak ada jaminan kalau anak itu anaknya. Makanya beliau sempat ngendikan, bal ma'rifati di Muhammadin asyaddu, bal ma'rifati di Muhammadin asyaddu. Bahkan pengertian saya tentang Muhammad, kalau orangnya ini, itu asyad, lebih detail. Kalau wa ma'adri, mata falun nisa. Ya tentu ini di komunitas yang banyak perselingkuhan, banyak perzinaan. Tentu kan tidak ada jaminan kalau anak itu anaknya. Saya ulang lagi, tentu di komunitas yang perilakunya seperti itu. Zaman itu komunitas Yahudi yang ya'tunal fawahish biasa melakukan perselingkuhan. Nah ini khazanah ya. Makanya benar Ibnu Hajar al-Asqalani, Dalailun Nubuwah itu bahkan kita harus mendengar dari orang Yahudi.
Termasuk orang-orang Islam sendiri, kata Atok bin Yasar itu mulai dulu ya Islam, tapi kita harus menstatuskan rawil Yahud dalam hal ini karena beliau meriwayatkan dari Ka'bil Akhbar, rawin minal Yahud. Ya, paham, geleng-geleng ya. Terus bayangkan dulu itu orang Kristen sholat di gereja seperti itu. Orang Yahudi malah nyanyi-nyanyi nah sholat tuh. Nyanyi-nyanyi ada lagunya. Nah yang benar-benar sholat yang yafusfu nafis sholat jika sufu fimil kita itu hanya orang Islam. Jadi ketika ada ritual sholat seperti itu kan, oh ya iki tenang. Oh ya iki tenang. Terus ketika banyak umat Islam yang hafal Quran, sementara pendeta Yahudi tidak hafal Taurat, itu terus benar betul qulubuhum masyaqifuhum. Jadi yang menjadi mushaf mereka adalah hati mereka. Terus nabi sulusan tesi seperti kayat khuluna manjing sapa sulus al-jannah yang swarga biru iki kitabin lan tanpa hisab. Sulusan tesi seperti kayat tuna iku teka sapa sulus biru kirim lan ati-atine sulus wa foto ya lan salah-salah sulus. Payu farmo katen sepura sapa lan gede sulus. Sulusan tesi seperti kayat tuna padha teka sapa sulus biru lan pira-pira dosa wa foto ya lan pira-pira kesalahan itu minkan gede. Bertiga itu dosanya besar-besar. Fayaqulu wa ta'ala lil malaikah idza kubudalana sira kabeh. Pajino mongko nimbang sira kabeh hum ing sulus sing yatuna bidunubi wa khotoya idam. Coba orang-orang yang dosanya banyak itu Anda timbang. Fayaqulu namung padha dawuh sapa para malaikat ya Rabbana. Duh pangeran kita wajadna metuhi kita wong akeh asrofu ingkang padha israf sapa ladina ala ansi ing atase awak dhewe ne aladina. Wa wajadna lan metuhi kita amalaku ing amale wong akeh ndajuri bisa ing boro dosa ka amsal jibal kaya dene pira-pira sepadane gunung. Dosane sak gunung. Tapi ghairu annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya kebaikan mereka ya masih menyaksikan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Fayaqulu mongko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak. Fayaqulu mongko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak. Dawuh ngene wa izzati wa jalali. Wa izzati demi keagungan ingsun wa jalali lan kehormatan ingsun ya samine izzah ge keagungan jalal ge keagungan. La ja'altu orang gawe sapa ingsun. La ja'altu orang gawe sapa ingsun. Man ing wong akhlaso kang murnekno sapa man li kedue ingsun bisyahadati iklan kesaksian. Maksudnya kesaksian alla ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora tak gawe kaman kedene wong kada kanggo ana sapa man bi kelawan ingsun. Adkhiluhumul jannata birahmati. Jadi ada umat Nabi yang dosanya banyak besar seperti gunung. Tapi mereka masih menyaksikan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya pada akhirnya tetap masuk surga. Karena kata Allah, siapapun yang pernah bersaksi dengan syahadah tidak akan saya samakan dengan yang mendustakan saya. Jadi saat fase-fase yang Islam itu ngakui eksistensi Allah Subhanahu wa taala, sementara ateis sama sekali tidak ngakui Allah Subhanahu wa taala. Adkhiluhumul jannata birahmati. Adkhilu ngabana sira kabeh wong akeh sing dosane akeh tapi cek bersyahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah al-jannata ing swarga bi rahmatik lan rahmatih. Ya azza jawahiril uqudihe agung-agunge mutiarane untayan to mutiara sing teruntai. Ukut itu maknane teruntai lan jane ikun. Wa khulasata iksiri-siril wujud lan sarine rahasiane wujud. Iksir suatu yang mahal, masih murni wong Arab nandaran iksir. Niki sifatnya kanjeng Nabi ya. Rasulullah Muhammad itu ibarat mutiara termahal dan sari dari semua yang terbaik. Mati hukau utawa sing muji panjenengan iku kosiron niku wong sing pepeko. Maksudnya pepeko mbok kaya apa kamu muji Nabi tetap tidak memenuhi keagungan atau kelebihan-kelebihan kesempurnaan yang ada pada kanjeng Nabi. Jadi mati huka kosir orang yang muji jenengan kaya apa tetap tidak bisa memenuhi hakikat keagungan jenengan. Walau jaa senajan teko sapa mati huka bibatil majudi lawan tek tenagane. Wa sifuka te wong sing nyifati panjenengane ajizun ku apes anhas lima sanging nyelesaikno perkara. Ki kuna maknane gebak perkara. Hawe takang ngeliput panjenengan min khisalil karami saking tingkah-tingkah kemuliaan wa judi lan kelemanan. Orang yang ingin mensifati engkau tentu tetap salah. Karena tidak bisa memenuhi kelebihan-kelebihan yang kau miliki. Al-kaunu te alam raya ku isyaratun mu isyarah. Wa antau te panjenengan ya Rasulullah wa al-maksudu wong sing disejo. Jadi sawangane ana srengenge, ana bulan, ana bumi. Iku kabeh mu isyarah
nggo prasarana ate lahire Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenenge apa al-kaunu isyaratun wa antal maksud. Ini kata kula wingi lah, kayak kita mau bikin film Pak Soekarno, harus cerita Bali karena sebagian keluarganya Pak Karno di Bali. Mungkin kita harus cerita Surabaya karena sebagian sejarah beliau di situ, harus cerita Jogja karena sebagian aktivitas beliau di situ. Semua itu tapi hanya untuk menceritakan seorang Soekarno. Sama kalau sama cerita Mbah Mun ya sama, harus cerita Lirboyo, cerita beberapa yang tapi nanti lakonnya Mbah Mun ya sama. Sebetulnya yang pokok itu Allah mau membuat nur yang bernama Muhammad. Tapi kan butuh sarana prasarana, dibikinlah bumi, dibikinkan langit. Ini apa al-kaun isyaratu wa antal maksud. Ya asrafa man mulya-mulyane wong nak kang merkule sapa man al-maqam al-mahmud ing makom sing terpuji. Al-maqam al-mahmud ing makom al-mahmud kang den puji. Wajah lan teko sapa rusulun pira-pira rusul ningkop sika sange sedune sira. Ya banyak rusul sebelum kamu ya Muhammad, sebelum engkau ya Muhammad lagi nabi. Tetapi nek para rasul birifati lan kemuliaan wala ulalan kehormatan maka kedue sira wisuhudun pira-pira nyekseni, wisuhudun pira-pira nyekseni. Ahdiru hadira sira kabeh, ahdiru nekakno sira kabeh, maknane mokusno sira kabeh kulo bagong ing ati sira kabeh ya masyara dabil alfar, wong sing gani akal. Hatta jiwa sehingga jelas ingsun aku maring sira kabeh aro isamaani ajalil ahbabi. Ing singgasanane maknane pira-pira kawula paling agung. Al maksusi kang den tertentokno bi asyrafil alqab lan api-api laqab. Aro ki kang munggah ila hadratul malikil wahhab maring hadrah kang yaiku hadrahe Allah sing dat sing wahhab. Jadi di antara sifatnya Nabi napa aro ki ila hadratil malikil wahhab. Seseorang yang bisa menembus sowan tengersane Allah Subhanahu wa taala. Hatta nazara sehingga ningali sapa nabi ningali ila jamalihi maring jamalillahi taala keagungane wa taala bila sitrin lan tanpa tutup wala hijab lan tanpa penghalang. Iku hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing dunya napa saged sowan ketemu Allah. Menani lil mukminina istija isuliqat hadza walil muhtari dunyan sabatat. Jadi melihat Allah untuk orang mukmin itu nunggu nanti di surga. Tapi melihat Allah hadza walil muhtari dunyan sahabat, tapi ru'yatullah itu pernah terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu di peristiwa Mi'raj. Itu sifatnya Nabi ar-raqi ila hadratil malikil wahhab hatta nazara ila jamalihi bila sitri wala hisab. Palama ana mongko semangsane tumeka apa awan yuhuri samsi risalati, apa wektune pertelane matahari kerusulan. Ketika matahari kerusulan harus mulai muncul di sama'il jalalah dalam langit keagungan. Kharaja maqam yasbihi kelawan iklan nabi apa marsumul jalil alamat-alamat sing digawe Allah. Dinati bil mamlakat Jibril maring malaikat pemimpin yaitu malaikat apa? Jibril. Ketika Nabi mau lahir Jibril dapat tugas ya Jibril. Naji gawe undangan sira. Naji gawe undangan sira. Niku wajane fa'il napa? Fa'il terus naji artinya ada ya terus sifatil ya dibina ya la hasfi harfil illa dadi wajan fa'il napa? Fa'il terus naji. Dia pengumuman sira fi sairil makhluqat ing dalam semua makhluk. Min ahlil ardi sang penduduk bumi wa samawat lan penduduk pira-pira langit. Kitahani lan seneng wal bisyarat lan ya seneng tahani suatu sing enak wal bisyarat. Jibril umumkan di segenap langit dan bumi bahwa mereka semua harus gembira karena akan ada lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ane pun ngandel kula, pokoke secara umum seneng luwih apik timbang susah, pun ngandel kula. Ya seneng luwih apik timbang meskipun ekspresi seneng macam-macam, ono sing bungok-bungok, sing guyu-guyu pinggir kali, macam-macam. Sementing aja dhewean wae. Jadi ana guyu dhewean masalah, kudu. Fa innan nural masun. Karena tadi ketika Allah bikin Rasulullah, itu pengumumannya Allah kita semua harus senang. Kitahani wal bisyara. Fa innan nura mongko sak temene nur al-masuna kang dicekuk wasira lan rahasia al-makmuna kang den simpen. Allah dikang aujatu kang mujudna ingsun ing nur qabla wujudil asa sedurunge wujude kabeh perkara wa ibda'il arsi lan sedurunge gawe bumi wa sama ilan sedurunge gawe langit iku angkuluh. Iku mindah ingsun dari khobare wadah fa innan nural masun napa? Fa innan nural masun khobare inna angkuluh fi hadhil lailah. Iku angkuluh fi hadhil lailah. Jadi nak maknane ngene. Nur yang tersimpan dan rahasia yang tersimpan yang saya ciptakan nur itu sebelum aku menciptakan langit dan bumi. Malam ini angkuluhu iku minta ingsun ya. Jadi napa khobare fa inna napa? Iku angkuluhu napa? Iku angkuluhu. Minda sapa ingsun ing nur dia dilailati ing dalem iki bumi ila batni ummi maring
wetenge kandungane ibune Nur masruran hale seneng. Amlau kang ngebak-ngebai ingsun bihi kelan nur alqona ing alam raya tak kebai nuran ing cahaya. Jadi dengan adanya Rasulullah seluruh dunia itu bercahaya. Ya akhirnya ngerti pangeran, ngerti sholat, ngerti zakat itu semua jadi nur dalam kehidupan kita. Amlau bihil kauna nur. Jadi makanya kita semua harus mati-matian. Wong Yahudi wae ngakoni Kanjeng Nabi. Sing ra ngakoni iku sing wis hasil napa? Samane kalau darani atau bin Yasar. Niku artinya wong Islam ya tabiin tapi rawil Yahudi. Karena dia punya guru itu orang Yahudi. Jadi di bab itu ya ilmu Yahudi ya, di bab itu ilmu tapi yang masih orisinil yang masih orisinil. Yang masih orisinil itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifunahu. Jadi aku ngomong Yahudi itu dari makana dulu memang Kabul Akhbar itu pernah Yahudi. Mana kenangannya dia ngaji sama bapaknya ngaji Nabi Taurat. Nah, atau itu yang mulai dulu Islam, tapi dia rawil Yahud. Rawil Yahud. Tapi Yahudi sing edisi orisinal Edisi orisinal ngakoni kalau definisi Nabi akhir zaman seperti itu. Ya detail sekali maulidu di Makkah, wa istiratu bil Madinah, wa sultanu bisyams. Wa aqulu lan nanggung ingsun ku ing nur yatiman khale yatim wa utahiru lan nyucikno ingsun ku ing nur wa ahla baiti lan keluargane Nabi tadbiran lan nyucikno tenan. Jadi eling-eling sausi lahir Nabi ku normal apa amla ubil kauna nur semuanya harus berupa nur. Bahtas mongko dadi guncang. Ihtizaz iku guncang sing krana seneng, ora guncang krana penyakitan mboten. Jadi wong Arab nak muni seneng banget iku ihtizaz napa? Fahtaza mongko guncang rono seneng. Apa al-arsy aras. Toroban lan guncangan sing tenanan, wis dibesaran lan guncang sing seneng. Jadi ketika Rasulullah mau diwujudkan secara fisik, niku fahtazal arsy torobau wa dibsara. Wa dadalan tambah wal kursi oleh tambah hebatan apane wibawane wa waqaran lan ketenangan. Wamtala lan jadi kebak apa samawati pira-pira langit anwaron khali rupa pira-pira nur. Wadat jat lan gemuruh sapa al malaikatu malaikat oleh gemuruh tahlilan khali maca tahlil muhallilina wa tamjidan lan maca tamjid wa istighfaran lan maca istighfar. Ada maca ping papat. Alhamdulillah la ilaha illallah Walam tazal ummuhu tara anwa min fakhrihi wa fadli. Walam tazal lan ora kincir-kincir sapa ummuhu sapa ibune Nabi. Iku tara ningali sapa ummuhu anwa'an ing pira-pira warna min fakhrihi saking kebanggaane Nabi wa fadli lan keutamaane Nabi. Mulai di kandungan sampai lahir ibunya itu tidak henti-hentinya selalu melihat keajaiban. Yang semua itu bukti kehormatannya Kanjeng Nabi ila nihayati tamami hamli tumeka maring sempurnane kandungane Kanjeng Nabi. Pala mastadda moko semangsane banget dia kelawan umiyi apa atolku apa nglarani kelahiran ya nglarani ku ben dadi kaya umume wong tentu tidak ngalami ekstrim kaya umumnya ibu-ibu tapi ben kaya umume wong itu redaksinya apa pala mastadda biha atolku bisni rabbil khalqi kelawan idine pangerane makhluk sak donya wa doat mongko ngletakno teng lahirna sapa ummuhu sallallahu alaihi wasallam nglahirno al-habib kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirno sajidan hale wong sing sujud syakiron tur hale wong sing syukur hamidan tur hale wong sing muji pangeran. Dadi Nabi lahir dalam keadaan sujud dan membaca atau menunjukkan syukur karena kaya istri Nabi al-badru iku rembulan utawa purnama fitamami ing dalam sempurnane al-badru. Dan mungkin mahal jam memang kayak gini di barukan dalam pas malam Senin pas malam Senin pas melewati mahal ya dan ini alami bagaimana nih masyurnya Nabi salam alaika munfaham ya Rasulullah salam alaika ya Habib salam alaika sholawatu wa alaika ini dari mana nih asyraka jadi jumlah atau al-badur rembulan alena yang atas kita rembulan purnama telah muncul ke kita faktakan maka jadi samar menuju sebab badrin apa al-bujuru berapa lintang. Jadi dengan munculnya Nabi Muhammad SAW sebagai bulan purnama, tentu bintang-bintang kecil menjadi tidak kelihatan. Hanya dulu ketika Musa begitu dominan di dunia, Isa begitu dominan di dunia. Tapi setelah lahir Nabi Muhammad SAW,
Tentu beda karena yang sang bintang sudah hadir faktafat minhul kudur. Mislah husni kaspanane kaapiane panjenengan gandeng panjenengan maroke ora tau ningali kita kudu ya wajah sururi wajah keseriaan. Ya, jadi sifatnya Nabi wajahnya nyenengno didelok ora merengut. Lan itu kuman merengut. Wes nikmati wae. Melarat sik goblok wis nikmati. Kabeh kersane pengen. Antau jenengan ya Rasulullah itu samsul ibarat srengenge, antau di panjenengan iku badrun ibarat rembulan. Antau te panjenengan nurun iku nur sing faqo nurin sak dhuwure nur. Anda itu cahaya di atas semua cahaya. Antau te jenengan iku istirun iku emas murni, emas baqalin lan emas larang. Antau te panjenengan misbahus suturi iku sing dadi cahayane pira-pira do pira-pira ati. Ya habibi kekasih ingsun ya Muhammad ya arusal khafiban hezat te wong sing ibarat mantene alam raya. Jadi kamane manten itu maknanya orang yang jadi objek fokus pandangan apa? Ciri khasnya arus apa? Orang yang jadi objek fokus pandangan. Dan Nabi itu ibarat pengantennya alam raya ini. Ya alam raya zahir cek batin karena menjadi sudut objek pemandangan. Sini apa ya arusal khafikan. Ya muayyadu zat sing Nabi sing dikuatno. Dia nak maca tetap rofa, mereka munadam alam frat doma ya Allahu ya Muhammadu. Jadi nak maca tetap ya muayyadu ya mumajjadu. Napa sebutan apa? Nazuman ya, napa sebutan apa? Nazuman. Ya muayyadu wong sing dikuatno pangeran ya mumajjadu zat. Wong sing diagungno pangeran ya Imam al-Qiblatain, wong sing imami dua kiblat. Karena Nabi pernah madhep Baitul Maqdis, ya nanti madhep Ka'bah dan berakhir dengan madhep Ka'bah. Ya Imam Kiblatain. Mana temukah untuk masjid apa? Kiblatain. Karena masjid yang menjadi awal pindah kiblat. Manute sapane wong roa ningali sapa man wajah kae wajah panjenengan ya saat mongko mesti bejo sapa man. Ya karimal waliden ya wong sing mulya wong tuane loro. Ini semua ahli sunnah sepakat abai Nabi cek abai utawa ibuke kabeh karimal waliden. Artinya dua-duanya mukmin apa dua-duanya mukmin. Wow, kata singi wingi ngaji wa kefala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wa sifatuhul muntaqa. Mosok Nabi ku nur yang suci kemudian harus pernah berdomisili di wong kafir. Padahal wong kafir itu najis. Nah, kita harus berkeyakinan abai Nabi ila Adam itu pokoknya kafir yang suci. Hauduka sofil mubarrad. Hauduka utawi kolam panjenengan asofi sing bersih al mubarrad sing dingin. Wirduna yaitu jadi tumekane kita yaman nusyuri ing dalem dinane kiamat. Jadi apa al-haudul al-awsar telaga Nabi itu bersih dan insyaallah kita semua akan sampai ke sana yaman nusyur. Maro ayana ora tau ningali kita al-isa ing unta sing putih, unta sing putih iku hanat. Iku mengeluh wal istisura kelawan berat sing supaya dihilangkan ya illa ilaika kecuali maring panjenengan. Saya tidak pernah melihat unta yang kecapean dan kemudian bisa ngomong, bisa ngeluh, bisa curhat kecuali pada panjenengan. Masyhur itu ada orang Bedui sing askola isahu. Sing wong Bedui itu kalau mempekerjakan untanya itu di atas rata-rata, kurang keimangan tapi dipaksa kerja. Sehingga cerita unta ini langsung sungkem dengan Kanjeng Nabi curhat. Bos saya itu memperlakukan saya tidak wajar, mempekerjakan saya tidak wajar. Terus Bedui tadi diceluk ya Rasul. Jadi Kanjeng Nabi ya Arabi, kamu tidak insaf, unta kamu gini. Terus akhirnya asyhadu annaka Rasulullah, engkau itu Rasulullah. Mereka paham omongannya unta. Kenapa mara'ai nal'ai sahanat surah illa ilaika. Saya tidak pernah melihat unta mengeluh kecuali pada jenengan. Jadi surah itu hamlil asqal, mengeluh karena sering dipekerjakan secara ekstrim. Wal qamamatu temendung ukut azallah. Teman-teman nyup-nyupi apa qamamah kata sini sing berjanji. Lawal mala utawi para malaikat ning langit kabeh itu sallallahu padha maca selawat sapa mala alika ing atas sira. Ana sumaca sallu ya sallu mbok yo maca selawat sira kabeh alika ing atas sira. Dadi nek sallu ya berarti sallu fi al-amr fam ya salliya sallu maca selawat sira kabeh alika ing atas sira. Nek sallu berarti wal mala utawi malaikat iku sallu wis padha mergo nek sallu berarti fi ilma mandi. Wa ta'ala teko kang sira pal udu apa kayu ya fi hale nangis sapa ud wa tazallal lan bersimpuh sapa udene deka ana ing ngersane panjenengan. Singkat cerita wingi. Jadi ada jiz'un nakhlah, ada pohon kurma yang dulu dipakai khutbah Nabi, kemudian tidak dipakai. Itu nangis-nangis supaya digunakan lagi. Ini wa ata kalau udu ya beki wa tadzallal baina. Wa tajarat lan jaluk selamat ya habibi kekasih ingsun ing daka ana panjenengan apa adab yu apa kewan dok anufuru kang mlayu.
Jadi ceritanya itu ono job tergiling lho, cara kowe tergiling bola andak ora Rasulullah walhasil ono job utawa kewan lah utawa kidang pokoke kewan lah. Ya dokter mbok kidang pokoke kewan lah. Cara bangun Arab, no? Itu wae tak bayar Arab. Niku dibedak wong Arabi kecekel. Pas kecekel niku matur, "Yo kecekel tenan pancen." Nah, orang itu kan enggak boleh ganggu rezekinya orang lain. Berarti dob iki wis jatahe milik Arabi tadi. Pas kecekel digawa Arabi mau terus. Matur, "Ya Rasulullah, saya ini punya anak kecil yang harus menyusui. Maka saya minta saya dilepas dulu dan saya janji setelah nyusui anak saya, anakku mandiri, saya akan kembali ke tempat ini." Terus si Arabi itu ngomongin Nabi, "Coba sih, gua nak nyusui anaknya baliknya sekel nanti." Nah itu persis kejadiannya gitu. Si dok tadi pulang, nyusui anaknya, terus anaknya mandiri baliknya. Jadi si Arabi terus disembelih, ribet sama Arabi. Tapi hasil itu nggak kalau nggak Nabi tidak bisa, apa? Kalau udah Nabi tidak bisa. Paham? Landai tak betul lah tidak nih? Berarti karena istilahnya lagi apa? Nyusui gitu. Intama satu mahamil nalikane foto menani sopo ngake al mahamil yang bro barang sing abot. Watana dolan podo budalan sopo ngake lirohil krono budalan. Jitu teko ingsun yang wong ngake wadamu khale utawi nopo air mata yu sailun mili. Kultu matur ingsun kit mandeko panjenan limaring ingsun ya dari lurik dari. Hal tu hamil boyo beto panjenan limaring ingsun rosa ila ing bro tugas. Ayu hasyokul jazilu he wong sing pantes dirindukan syokun rindu al jazilu sing agung. Jadi walhasil hubungannya sahabat dengan Rasulullah SAW itu luar biasa. Kalau Nabi jalan-jalan itu ya Rasulullah, apa ada tugas untuk kami, apa ada dalil untuk kami. Walhasil mereka semua merindukan anjuran-anjurannya Rasulullah SAW. Nahwa hati kalman azil yang sepadanya mengkonon-konon tempat belasi hingga waktu sore wal bukuri dalam waktu esok. Kuluman diskabani wong filkoni yang dalam alam raya kuhelmu itu kode kepengen sapa umat kuluman filkoni. Semua orang itu ingin menuju kamu ya Rasulullah. Jika ing dalam panjenengan ya bahil jabin he wong sing padang pilingane. Walaupun lan iku tetep kekman. Jika ing dalam panjenengan goromu cinta sing ekstrim. Lan ning lagu-lagune Habib Syahwa ya goromi manan cinta sing ekstrim wong arep nagrene apa gorom. Wasiakun dan beronto wakhaninun dan hanin ku ngeluh mesti ngeluh sing krono hanin itu rintian yang kena cinta ku anan berani hanin ima'anika yang dalam pira-pira maknane panjenengan ala namun di pira-pira manusia kota badat jadi sapa anam khairi nabi kabeh untuk mensifati jenengan secara sempurna semua orang itu bingung antal te panjenengan nirusi maring para rasul khitamun pungkasan antal te panjenengan mola maring Allah taala wisakurun akeh syukur Abduka utai penderek panjenengan al-miskinu kang miskin yarju ada para sapa abduka fadlaka ing anugerah panjenengan sing aljama kang akeh banget al-ghafiru utawi fadlukai wa al-ghafiru akeh ghafir manane akeh nyepurane jika ing dalam panjenengan tenasan tu teman-teman bagus ingsun ingsun ya basyiru ya nadhiru fa al-hisni mongko kula aturi nulungi panjenengan ingsun wa ajir lan kula aturi nyelamet panjenengan ingsun ya musiru de wong sing iso nyelametno nasai sangen neraka sae. Dan ini saya mulai masalah untuk kubu sebelah. Karena minta seperti ini dianggap minta kepada Kanjeng Nabi. Padahal hakikate kita mau wasilah dari Kanjeng Nabi. Ya hiasi he wong sing iso nulungi ingsun ya maladi he wong sing dadi sandaran ingsun. Fi mulimatil umuri dalam urusan-urusan sing berat. Tak ada bejo sapa abdun kawula, akhirnya saida. Pertama kang teman-teman kebak sapa abdun kabak bi mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lah wong nak wis kebak seneng Nabi mesti wanjalalan dadi ilang aku sanggeng man apa asasi nusu sak. Fika ing dalem panjenengan ya badrun he wong sing dadi rembulan tajala pertelo ku badr. Mesti ya badru tapi menurut syair diwaca apa? Badrun. Fala kamu kaya tetep jenengan al-wasul hasinu te sifat sing apik. Laisa ora ana sapa aska wong sing luwih bersih mingga dibanding panjenengan akan bakar bisa. Ndak akan ada orang yang lebih ganteng ketimbang engkau ya Rasulullah ya Sayyidul Husain Mbae Husain. Fale kamu yang ngatasi panjenengan Allah Ta'ala sallallahu maca selawat sapa Allah daiman ing dalam selawat tuladuri terus sepanjang masa. Ya wali al-hasanati zat sing nguasai kebaikan ya rafiat darajati mulai teng Allah langsung. Sausi fa'ale Allah sallallahu ini tentang Allah. Kafir kala aturi ngafarai panjenengan ani adiluka. Semoga bisa saya Allah kau hilang dan wafir anif saya ati dan semua kesalahan saya dengan sepuh antau di panjenengan ya Allah wafarul khotoya dat sing akeh nyepurane kesalahan wa birufi lan nyepura-pura dosa al mubiqati kang rusak
antau te panjenengan satarul masawi wong antau te panjenengan ya wa satarul masawi dat sing nutupi keelekan wa muqilul asarati lan sing batalo pira-pira kepleset mesti nulungi wong sing kepleset alimus siri te panjenengan dat sing ngerti barang rahasia wa afalan banget rahasia akwa iku khofiyun samar na akwa banget samare mustajibu da'wati terus sang nyembadani pira-pira dosa Rabbi do pengiran ingsun farham namo kula aturi melasi panjenengan ing kita jaman halis kabehane bijami sholihati lan sakabehane ngamal saleh wa sholatu wa te sholawati Allah utaksha iku iso ngliputi apa sholatu wa ada tahriru suturi padha karo hitungan tulisan-tulisan sing tertulis Ahmad rupane Kanjeng Nabi Ahmad Al-Haji Muhammad Shahibul Wajib Muniri kang duweni wajah sing jelas sing padhang wa walisalan jenahirna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maktunan harisin sunati biasra'ina ya kelawan tangan kekuasaane Allah makhulan terus den kei celak dikuhlil hidayah kelan celak hidayah fa asyraka mongko dadi padang dibaha iki sebab nure Kanjeng Nabi apa al-fadhu apa alam raya wa ta'ala alan dadi jumlorot apa al-kaunu dunya min nuri saming nure Kanjeng Nabi wa adolan dadi padang apa al-kaunu wa taqalalan manjing fi abdi bai'ating dalam akad biat ning Kanjeng Nabi sapa man wong bahagia kang ijek kari sapa man malqala iki sing boro-boro makhluk ini alhamdulillah banget kama takhala kaya oleh manjing sia ing dalem fiat sapa man wong madha kang musliwat sapa man nah ini sifat sing nek wong alim ora iso dadi dawuh Syekh Abdurrahman Al-Farsi Ad-Dibai kepada Rasulullah itu biat untuk iman kepada Nabi seorang ngaji ya komitmen iman kepada Nabi itu diwajibkan oleh Allah seorang diwajibkan oleh Allah pada orang yang menangi Nabi juga pada orang sebelum Nabi juga pada orang yang setelah Nabi. Jadi gampangannya Nabi Isa kan qabla Rasulillah Muhammad, cara zahir kan Nabi Isa qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Musa cara zahir qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Ibrahim ya cara zahir qabla Rasulillah. Tuwati kabeh mbek Allah diputus, dipeksa, dikongkon, melok biat ning Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi hakikate Sayyidul Awwalin wal akhir. Nah, kita pun ya beruntung meskipun kita enggak menangi Nabi tapi yo melok genderane Kanjeng Nabi sini apa wa dakhala fi akti bi'atihi mambat yamnal khalaik kowe ini kama dakhala fiha man madha. Makanya Nabi Sayyidul Awwalin wal akhirin karena Nabi sebelum Nabi pun ikut bi'ate Nabi. Masyhur ngendikane Nabi. Laukana Musa hayyan nama wasi'ahu illa ayatabian. Bahwa Musa isih urip dia tetap jadi anak buah. Jadi dia iso dadi nabi, iku mergo ora bareng aku dadi anak buah. Jadi awalnya semua kudu melok, napa? Mulane disebut ana sayyidul awwalin wal akhirin wala fakhra. Tentu Nabi ngendikan seperti itu tidak hanya sombong, tapi itu faktual, satu kenyataan sing dikersakno Allah Subhanahu wa taala. Ini bahasa Arab napa wa dakhala fi aqdi fi'atihi mambaqiya minal khalaiki kama dakhala fiha man madha. Awal fadilatul mukjizat utai kawitane mukjizat iku fi humu sinari faris. Lawan matine geni sing Persia kados cerita wingi teng Persia. Ada api abadi di Persia yang disembah orang Majusi. Itu beratus-ratus tahun tidak pernah mati. Ketika Nabi lahir langsung mati pletes. Wasukuti syurufat dan jebloki boro-boro berhala. Warumiyat nanting balang mempasaya dino boro-boro setan nasama isang langit disyurubil mukhriqat kelawan lintang-lintang sing ngobongno. Jadi dulu para dukun itu dapat informasi dari langit. Barokah jin-jin sing iso menyadap langit. Kalau Nabi lahir, setan-setan sing mara langit diantem lintang. Waro jalan bari sapa kulo jabarin saben-saben sing sombong minal jinni sanging jin wa huwa utawi kulo jabarin minal jinni bi salati saltanihi udali dan dadi ino khodiun terus kesino billah yo ino khodik manani ino jin-jin sing biasane mlete iso dolanan ning langit saiki ra iso iku dalilun khodik lama ta'ala komin sanarun semangsane dadi apa dadi kesantung utawa dadi napa jadi kalah min sanarun nurusate karena terkalahkan oleh murid Kanjeng Nabi As-Sati sing mencoro wa asyraf lan dadi padang min bahaihi sanging sinare Nabi apa abdiya ulame apa abdiya apa sinar alami kang sumoro ning era modern kan ono kitab madaih anyar karangane Habib Umar jenenge apa abdiyaul ulame terus kitab madaih niku kuwat hatta urido tiga tentokno sapa Nabi sawise Nabi lahir ditentokno alal marodi ing atase pira-pira wong wedok sing kersa nyusu